bagian dari lakon. Oh ngono. Mas Bagile dawuh wis digawe gayeng mawon Mas. Oh iya Mas, mosok ya arep limbukan sak lagu tok. Ya ora mungkin no. Oh iya. Ya ngapurane. Mulane kabeh koordinasi, ora ngger jeplak ngono kuwi. Monggo Mas Bagong minggah melih. Yuk kanca ning ki sing gembira. Wah, dan semangat Mas Bagong. Celeng. Aku kok lek ngadeg ora koso lho. Wis lungguh ngadeg meneh. Apa? Tak kira ki koyo Semarang wingi aku jan sening. Ngopo? Lembukan rong lagu terus lungguh. Mas, Ya wuh, nggih. iki para kadang-kadang seni ya kathah sing rawuh. Kathah, Awakmu nggih. arep ngaturi minggah sapa? Monggo. Ngene nek iso munggah kabeh wae. Ya, diaturi minggah Mas. Ngono Pak Harno, Ya. Pak Gondo Suwarno. Mas Harno tebih-tebih saking Jogja. Nggih. Iya. Mangapura tahun wingi mayang ning Dawang aku gak iso nunggoni barengan. Ki Aris, Ki Aris ya. Pak Harno, monggo Pak katuran Monggo. minggah wonten pepanggungan. Mas Aris. Sriwijaya FC. Monggo rawuhipun Sriwijaya. Mas Duwer munggah mrene Mas. Kulo Arema kulo. Kulo Arema Sriwijaya. Mas Harno berinya tasih boten. Pak Jumari. Pak Jumari nuwun sumangga. Pak Arsono. Katuran minggah Pak Do, monggo. Pak Ju. Pak Hadi Sumarsono nuwun sumangga. Pokok sing rumoso dalang munggah kabeh. Nggih. Engko bar kuwi jagelan. Nggih. Monggo. Gong dipurba, Gong. Nggih. Pripun iki badhe kur Mas 45 napa pripun? Nuwun Dipurba duwe jurung pandung apa anggo anake Mas Bagi kok 45 ya apa meh 17-an kowe. Ayo menyambut. Sesuk Mas Bagong. Jawuh nggih. Niki kanca-kanca seni Latah Semarang katuran minggah. Monggo kula niku lak yojo dhewe. Mboten menapa, Mas. Lho. Kanca kula niku ora. Kancane ora ono. Mboten enten. Lah niki Semarang kabeh. Mangke nek kula duwe keluputan ini dipun. Mboten. Sing royok mboten enten. Justru berarti jenengan niku serawunge jembar ngoten lho. Karena aku ya wis kaget lho. Ngopo? Tak kira Jumadi cukur tok. Iki Jumain ora Jumadi. Mosok mbetake Bagong niku saniki angel banget, Mas. Angel Nggih. wong corekane moto barang iki wis jan petho kok. Oh malah mata-mata ya aku tuh jenenge. Aku ki wis mak teratap lho toh, tenang. Piye? Mak teratap terus kok dhuwur kledang-kledang lho. Kok kaya Jumadi ya. Oh jebul to ndang disiarke Pak Dalang waduh ya. Lah kok mati apa piye disiarke jenengan ki? Jenengan ki sensitif karo aku kok. Ora Perkara wulan poso live TikTok terus geger ning nggon live. Maksudnya Jumadi iki kanca seni dagelan ya sok macak Bagong. ya sok macak Bagong. Nah, kula lak ora ngerti. Wong wis mati. Dalang Pati nyimak dari streaming Mas Hilal. Estro niku wis mati tenan. Ya wis mati. Sok maneh manunggal. Lho. Kok sok maneh manunggal teng kula.